Okay.
Asal-asal mangan-mangan karo uyuk-uyuk ya. Aja ke susu wong kan gak ada waktunya sih ya, baik ya. Aja pada kebrumsum aso-aso ada di barangnya obat ya. Si biasa kelangenan ya luksuguan seanane iya mangan-mangan si ngarep uyuk-uyuk banyu pegelan ya anuana. Iya, si mangan bidang raja karo bidang ambon ya wis siap ya sih. Sing padha nrimo ngasa anane. Iya. Ya, ayo digawe nang kulo-kulo. Ayo. Sing Thank you.